Dombe dibayar. Lu bayar ten. Karo diingi wiren diutang aku. Lah, kon diutang. Lah dombe urung wis ditotal. Diutang bilen sik to. Nabel. Mbak Didi. Di bagian tak penak. Nyo, karo diingi pisan. Iya. Karo diingi ya. Hmm. Pas iki. Wis pas lho. Lah piye utang dingi pira? Utange dingi lho mek 4000. 4000. Lah terus lek ndelok bokong mang. Ndelok bokong di ora ketoples ya, Bul ya. Mek dilu ngene. Mek dilu. Mosok ngene tak bayar. Kuwi ora maca to warung apa? Warung pekeh. Lah iya. Lah ora dipekeh blas mek kucing enek ning tokno. Lah tuku pekeh aku. Bayar apa-apa? Mbok aja. Kok malah ya, Bul ya? Kok gampang melu to rentak kayak kopi kok. Iya, oke sik. Nyo. Heh, tuku pakai lagi. Iya, Ki. Pakai. Ibu, dilu i. Nyatu yo mek 100. Oh, berarti tambah ibu. Ben suwi. Heeh. Iya, yo. Aku perlu yo ngene. Eh, Milo. Sik to sing tuwek keri. Alah, dilu to, Bu. Hah? Itu berat, ganggu aja lagi. Otok kita ngomong. Tapi mosok iya iki aku melo. Eh? Melo. Cito. Eh, rada sini yo nambah iki. Tambah ibu. Alah iki kontek bene. Bangga oke. Aku bantu. Bapak iki gak kuat. Wah. Lah, ya kok lho. Wes, arep nang saiki aku yo wis oleh duit, wayahe blonjo. Pake dang mulia. Ya sesuk neh. Aku yo ngono bayar dhewe. Mulih ditempuk. Bayar kan pol pesan. Sik men jopo sik yo. Wis akeh mulia kono lho, tak blonjo aku. Wis ae. Sesuk tuku sing luwih kaya kuwi ya. Ora apa-apa. Suwun ya, Bul. Heeh.